teman, ayo mati. Yeah.
Jonglong ramjang ninggang sasongko kumanyar mangrang goro mengguri mangken tanpa siring tekan sarwa manik unggan Panowati sidem awik nomastus lat meriwang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisono sono sinawung lang melopis temasih tantun lambang dudo jinantur tutur katilo tulot tulat melap yang baratio minur sitong pemramis koro karono kiyutu mim jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketuk kapasan aning gubito tan mundeng weng pralambang matumpo-tumpo marama panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwa dolakaning kondoli narik runtuting basa dongeng kunanga musa rasa yen narasaya karaos mulat jaya rohang rasa wani mruking diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca jarwe busur nakup caing carito lo pejewus gemelar jroning pakeliran yaiku sejati rambek sani pagelaran ringgit purwo Surya Condro Dari Mangkartika pinurbo kudrating kawasa sahari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksina gilir kemanti tumandhati petanganing dino sasi warsi wintu kang sarta abad kulan tangkar tumangkar gosi rambunyo yang jawa pating kerembia dadyo padangi ngeduku tualang atogo bulun monom yang bulun tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan senari sang bang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungguing jagat metan tuk mungup-mungup mungguing angran ingu kerabang merengangah lamun kaiksi ayahan dilak dilato bumi soyo dangu sumurusang iwangarko kotor seleblak kanan kiri ngabang ismu jenar kapur bawah sunari sang hiwang basonto kanan tuh kato nijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasih dong prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangusul aing kaulo dasih dene rasang upaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedut isi nambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane honopi rembagan somoro wangi sangi wangarko soyo dangu soyo inggil katos narik jagad puskaton melok duning ingge belan papat lor kidul wetan kulon
Sulare jagat kang samrebut yudo, rebut ijo, rebut kekuwung, parandri datan kang madani, kekuwunging projo, ing amarto, ya ing Indra Prasto, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cinta Kapura. Marmongo po yang garis satu setanam tukali sewutan jangkep tiga krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sopan tuyo benawi tinam yombak samudro berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinado susuling peksilawet miang sarang burung wonturugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggil tanun tuhan ngerbuyung royo-royo karang gitri rwiro-wiro ning klopo prato lebih besubur pasit dan mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampeng tuh yang mijil saking sendang-sendang mending tertani lini pinoro-poro pelayun itu nabi waduk bendung-bendung kinaryo hangin sawah yang patah galaning norokismo wakil panglaing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadya tinanduran tantu kang murakabitan joho badari sirah gelaring masa binan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patah galaning nunggu pulau wijo nganger buyung gegodongane ambiyet woi nganti kaya mangluk-mangluk wawit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo kumantung sadya tan kuciwo cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya piti wen sang-sang remboko lamun siang agelah ring pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang anggokin anjing palang labet tebi saking tindak turun jojo cuti samya sayang saya kokabdi akarya luguring nuso bongso tuwe negari ngamarto bodoku ngimbangin gunung hanggung rinek somreh lestari runtuh murun trah tumerah satu dadi reguru ganing lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma samur-samur ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jius mapan jati ning jijiban ing ngepini jito mawujud manung galing cipto orosok karso hamba barkaryo geng-geng berasakin negari ngamantun alkosmono lagi ngancik marang jaman kencono panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro gede obore padang jagat tidur kukusi turtado kuncarane turto kasus reng monco projo lah sinten to wau ingas to misaran ing adil projo ing amarto wenang nucapo doso namaning sang noto doso raning sepuluh nomo wismestani jejuluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Punto Dewa, ya Prabu Yudhistira, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nalindra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar, ora mantra-mantra sipating ubatara. Yaya Sang Hyang Bathara Darmange Jawanta, binayang bayang sangganing apsara. Habsari saking kaswargan tepang genggeng pasir baring puro wadio bolo yayah samudro datan po tepi miwa datan kandun sang garing porong anung-anung tungguling projo miwa sang garing poro kadang ingin ngagelah bergagah yayah prayut nengkewo menikoto warnane kadang noto satru yang nunggul pamanang yang jadi pati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Wijasena ya Sang Bimasena ya Kusumayuda ya Kusumadilaga ya Sang Gandawastratmaja Satriya Gagah Pideksa Gudheg Wok Simbar Jaja Turta Kasunengan Kasekten Linangkung Bebasan Dinata Mendhat Jero Menter Tinumbak Bengkung Sinuduk Utung mila datar muka lamun dados beteng tetanggulan ing kewuh projo ing amarto datar kantun pisuani pun ragil pandowo satru ing sawu jajar tuwin bumi rotawu raden akulo sadewo ya raden pinten tangsen
Satrio kembar kemanian, kembar busono, kembar wicoro, receh pangan dikane aku danase. Ing jawian der melebar, sang garing poroneku sambil gantung pasisiran, jejel, riel, rapet pepet pipit, prasasat atau pandengkul datan poslo, labet kadang morosibo. Ing alun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul, kekiter hangen danu, yayahi monteng mongso labu. Paing megar bil jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap yo jati ngarang ing mongso ketiga parandene tidem permanem tanono balek ing walang alisik nadan gegodhongan teleng ngubah samirono datan lumambah datak sakuling mangke kawis tinggal rawi punoto agung ing Durawati sumawono noto ing Mandura Prabu Baladewa Priwisno mandhap saking ditian sigra minggah datuloyo Sigro kapyo rangkulan kelaning kengerayi Prabu Darma Kusuma satoto lenggah madhaning tinanggil anyar ngisuwara bendhemaya mangungkung kacina bilih sanata ing amarta Prabu Darma Kusuma arsa medhar pangandikan dadya kumaruh jiling pangandika sanata Prabu Puntadewa ing dereng kababaring lisan Baru sang morbeng rat tung nun sahanan lingkang ringkanang sing tasih Kupo kang sawagung
leng-leng miyang sasangka wayahnya lagi lumaras mangrengko lareng puri yaktiyono Sermandoyo Mandoyo Sekaring Keswo Dening Wangkawa Hanjrah sumembur saking salira sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nala Rom Setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madibya Dibya Sang Nata Ngandika Ngayomono marang projo ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu Indrawati sesemban kula ing dwaraka koko prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayi ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat Yayi Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Sampun kula tampi asung paseganipun matengku Yayi Prabu akarya bombong raos ing manah Namung kosok wangsulipun kepanang kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma
kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula nok-nok nggih Yayi kula kinten mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu Mandura sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura jagat wasesaning Ubathara wayah betul jagat Pandhe Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinayunganing kawidadan nering sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten Plojeng Ngamarta manggih Yuwana Basuki Niskala namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yayi sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturke sembahku katuro Kresna kakangku sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta Kresna kakangku aku jadi pati ngaturke sembah Werkudara to iya Werkudara iya yen peranganing para nayaka punggawa kabeh ngaturke sembah kalawan pun kakang tak tampa luwe-luwe Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi legol gawaning penggaling pun kakang nanging aja gelo rasamu yen to siap ngaturake sembah kalawan Nata Ndarawati aku ora bisa nampa sembahing Werkudara mergo nampa sembahing Dimas Werkudara ku yabut nanging gandeng pun kakang netepi minangka darmaning kadang werda tumraping kadang taruna sembahmu ora tak tampa nanging pangestuku tampanana Werkudara ora sudi lire piye kowe ora gelem nampa sembahing Kresna ora gelem nampa sembahing Werkudara aku ya ora bakal nampa pangestuning Kresna kakangku sebab nadyan dikaya ngapa pangestune wong tuwa yen ora gelem nampa sembahing sing taruna tangeh lamun pangestu mau bakal dayani uripe Werkudara mula kandeng kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara pangestumu ya ora tak tampa Werkudara yen nganti siadi ora gelem nampa sembahing wong tuwa uripmu bakal kualat kualat tak sandange dhewe aku ora bakal piye-piye semono uga wong tuwa sing ora gelem nampa sembahe bocah enom apa uripe ya ora bakal kedelak-delak wis to lagi ini kok gegeri ngopo Kresna kuwi mboyo ditampani. Nuwun sewu Koko Prabu kula menika mawi dasar. Lho, dasarmu apa? Tiang sak jagat menika sampun prisa sedaya. Bilih Werkudara menika namung nyembah kelawan Sang Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara. Mongko mboten namung jamak ing limrah titah. Nadyan dewa kemawon mboten wonten ing nampi sembahipun Werkudara. Lah kok menika kadingaren sanget? Werkudara nyembah kalawan Nata Ndarawati mangke gek sasamunipun kula nampi sembahipun Werkudara wonten menapa-menapa ing sinandhang dhateng ing raying Dwaraka mila tida-tida raos kula mengko ndak dadi geger sembahe Werkudara tampanana mekaten Koko Prabu ya Werkudara nggih nadyan rada kepeksa sembahing Werkudara tak tampa pangestunipun kakang gage tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jumpuke Kusih to. Iki ndang pengestu kok kek meneke kono iki. Kresna nampa sembahku kanthi tido-tido. Penggali ora lahir batin. Mula pengestune tak tampa ya apik ora popo. Kresna wonten paring adawuh. Wis to. Ora sandadak kakian gunung sing tanpa guna, tampan ana kanthi lahir batin. Werkudara. Nggih. Piranganing Pandhawa ingkang nabet ana penggalipun Kakang Kemung Dimas Werkudara. Mula pendak-pendak pun kakang sowan nang Plojeng Ngamarta yen ora sawetara gegojegan kelawan Siadi
rasaning pun kakang kaya kurang jangkep Dimas. Sembahing si Adi ndak tompo kan dilego legawane ati. Pengestune pun kakang tambah nono. Tak gegem dadi agi jimat. Lah rak ngono dadi sing rungok iki ya tentrem. Urung-urung kok wis geger. Wah. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Koko Prabu menika ya gawe perkara. Gawe perkara piye? Wong kudu ngaturke sembah kok mboten dipun tampi panyetak jarak. Lho, dipun jarak kados pundi? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kakrasana, Waning Pinta, Wasi Jaladara. Kuwi kabeh jenengipun kakang. Bule iki sirik aning pun kakang, kok disebut sak gon-gon. Kuwi jenenge nungkak krama karo wong tuwa. Werkudara. Iye. Kuwi ya jarak kok. Bule iki sirik aning Kaka Prabu. Aja mbok sebut sak gon-gon. Iki ning ngareping para piyai agung akeh. Lah kok bule kok sebut sak gon-gon? Apa kowe ora ngerti nek bule iki sirik aning Kaka Prabu? Bule iki aja nganti disebutake mergo bule kuwi njaluk tulung balenono ping sewu ngkas. Werkudara meneng kowe malah bula-bule bula-lube. Kualik kok. Oh, bula-bule, bula-bule. Mirang-mirang kipun kakang. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule. Gugato nang kayangan. Tegese kowe ora nampa karo uripmu. Wong urip ana kalam padhang kuwi didadekke apa wae karo sing gawe jagat kudu ikhlas ditampa. Yen kowe ora gelem nampa wujudmu bule, tegese kowe ora percaya marang panguwasaning Gusti sing kakarya jagat. Kanthi cara mengkono uripmu ora bakal tinampa selawase urip. Sesuk nek kowe bakal golek swarga kedungsang-dungsang mergo kowe ora percaya karo pangwas. Wis. Malah mejang karo wong tuwa. Ya, werkudaraku ngakoni ento aku wujude bule. Ning mboyo njaluk tulung aja tak sebut sanggon-gon. Wah, gelem ya ngono ora gelem ya ora ngaturke pangestu. Kaka Prabu? Nggih. Wis to, dipun tampi kemawon. Ya, werkudara tak tampa. Pengestri pun kakang tampan ono. Tak gegem dadi ake jimat. Jeliteng kakangku karo bule kakangku. Dikepenak no ngon mulunggu. Iya Werkudara kaya wis ora kepenak. Iya. Wong dosa. Wis ora kurang penak praptaning pun kakang ono negara Ngamarta. Kaka Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kaka Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar tak tompo. Pengestri pun kakang tampan ono. Iya. Nekula Sedewa. Ndak tompo ora liwat pangestune pun kakang tampan ono. Iya kula pun ninggo jimat, kula ninggih. Kula pun ninggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Kaka Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, saestu andadosaken kagiyat sotaning manah. Krana rawuh paduka kekalih ingkang datanpa pepuyam. Upami alit utusan gandhek sak kembaran nagingipun utusan Nayaka. Ing Dwarawati menapa dening Mandura. Saestu kula dhiangraket rata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Kaka Prabu. Saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Kaka Prabu kekalih. Tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kaka Prabu. Yai, nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon. Persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun ing Raka Indrawati namung tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mestinipun boten kapisusungaken dhateng Raka Indrawati sebab pangraos sing manah kula pendhak-pendhak kula sowan wonten ing negari Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda ing Raka wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kula ing sampun katetepaken benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa tumuntun tetinjo dhateng negari Indrawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama sangga runggi. Ndarawati karengku kados dene Ngamarta kalih kaliyan tunggal tiganipun ngemor Mandura. Nadane ingkang Raka Mandura menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangrengku lair batos kula kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Persasat Pandhawa menika kadang kula tunggil Yayah Rina, Yayi. Kula sampun ngantos mawi tata upacara kaprajan ingkang sampun paduka ngendikaken menika kala wau. Menika tumrap kula malah nebihaken pasdherekan. Ing mekaten gandheng Kang Raka sampun kepareng sowan. Samangke namung badhe nyadhong dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngamarta. Wonten wigatos menapa?
Dene Bathara Yai Prabu Amiji dhateng suwanipun ing Raka Indrawati miwah ing Raka ing Pandhura. Keparung ambabaran ingkang sejati Yai Prabu Ngamarta. Andra ingkang puspita harum. Asiling samirana mri ong sekar gato pun Rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe kula caosi pekabaran ing ngandhatosaken bingung raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ih Yai, pekabaran menapa? Ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pajar wulan ngajeng menika. Kadang kula panengah pun Arjuna badhe miwaha putra inggih menika mala kramakaken atmajanipun anak kula inggih menika pun Brontolaras putra ing Madukara pikantuk putri saking negari ing Awangga atmajanipun Koko Prabu Karna ingkang wewangi Dewi Karnawati. Koko Prabu, menapa Koko Prabu sampun mangertos babakan perkawis menika? Yayi, estunipun kula sampun mangertos, namung sedaya menika kula cundhukaken kalian kasunyatan. Mila sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok malah babar pisan. Menapa inggih kepara saestu bilih kadang kula Yai Arjuna badhe mala karamakaken atmajanipun inggih menika pun Brontolaras pikantuk Dewi Karnawati ing Awangga. Kasinggihan mekaten Koko Prabu, jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kara. Koko Prabu, nggih. Nyontok kepara saestu bilih Arjuna badhe gadah damel mantu. Walah dalah. Ya minggune pun Kakang. Nganti sprene mongko jarine wis kabeh padha krungu. Kawula wis padha ngabarake yen to adhimu lanang Janaka bakal duwe gawe mantu. Ya kuwi anake si Brontolaras entuk Karnawati anake Yai Prabu Ngawangga. Kasinggihan mekaten. Ning lha kok ora kabar-kabar kelawan wong tuwa. Malah pun Kakang nggone mireng pawarta mau saka mbiyaing para kawula. Semono gone nalika pun Kakang nanjake kelawan sira Yai Kresna ana ing Darawati. Si Hadi ya durung entuk kabar saka kadangmu Arjuna. Nun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu ki sampun nampi tonjok saking kasatyan Madukara? Koko Prabu, inggo sepriki Arjuna dereng matur menapa-menapa dhateng kengkrok rayi Ngamarta. Mila tumunten kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih ing pengajap supados sak mangke monggo. Perkawis menika sampun ngantos mbebangeri dhateng asmanipun para Pandhawa. Ing atasipun Janaka badhe gadah damel mantu teka mboten tetarosan kelaran para sepuh. Menika kersanipun kadang kula panengah kados pundi, Werkudara? Nggih. Apa Dimas Werkudara ya ora entuk tetonjok saka Madukara? Nganti tekan sprene aku malah durung entuk kabar apa-apa saka Janaka. Nggon kuwi entuk kabar mergo mbiyaing para kawula. Wah,
Mbok karepe jlamprong piye aku ora ngerti. Lho la iya. Terus Janaka iki karepe piye? Ing ngatasé duwe gawe gedhen bakal nglokramake anake lanang karo anake Karna. Lah kok dadi ora tetaren karo wong tuwa? Inggih. Perkawis menika mbok menawi wonten penggalipun kandhang kula panengah. Kresna kakangku. Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Upama Janaka bebesanan karo Karna miturut Kresna kakangku piye? Lho, Yayi. Sing dikarepe si Adi kepiye? Hitungane miturut Kresna kakangku apa ora jeneng ala pocapane? Sing jeneng wong mala kramakake putra kuwi ora ana ala pocapane waton. Kabeh mau wis gathuk, wis jumbuh, wis dadi siji tegese temanten sakarono wis padha-padha tresnane mergo wong bangun bali wisma kuwi gegarane amung seneng. Yo. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Bener, Werkudara. Seneng kita tegese piye? Seneng menika temanten kekalih sampun sami tresnanipun ngibaratipun keplok mboten asta setunggal menika mboten badhe mungel nanging keplok asta kalih mergi menapa kok Prabu menawi tiyang mangun bali wisma menika kanthi sarana kepeksa menika mangke badhe wonten tetembungan ana manten sepasar bubar amargi mboten landhesan katresnan. Oh ngono. Inggih. Mila menlandes ingkang utami menika inggih namung katresnan menika kala wau menawi temanten kakung lan temanten putri sampun sami-sami tresnanipun badhe wonten pundi malih purukipun inggih kedadipun palakramaken. Ngono. Inggih. Wis sing jeneng seneng. Kasinggihan kok Prabu terus. Kenceng, sing kenceng kok napa? Wong arep dadi manten iki sing kenceng kok napa? Nuwun sewu, tembungipun mboten nggih napa. Nanging ingkang kenceng menika manahipun. Oh, atine. Inggih. Amargi tiyang badhe mbangun bali wisma menika kedah kenceng tekadipun bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Kula lajeng wonten tembung garwa. Menika ateges rong pribadi ingkang wis dadi sak badan, loro-lorone duwe ancas sing gegayuhan urip, ingkang wis ditunggalake. Mila mboten saged dipun pisahaken menika garwa. Oh iya. Dadi sing kenceng TKT. TKTipun kedah kenceng. Menawi wonten bobol boroting lampahan inggih kedah dipun sandhang. Kekalihipun antawisipun temanten kakung lan temanten putri menawi sampun resmi palakrama. Ya apik. Kenceng TKT. Sak banjure kepareng. Kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan tiyang sepuhipun temanten putri sampun-sampun sami sarujuk. Kakang Prabu. Tiyang nambut silaning akrami menika mboten kok manunggalaken temanten kakung lan temanten putri kemawon nanging ugi manunggalaken rama ibu mara sepuh sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih. Menika tegesipun kepareng. Iya, ya bener. Mergo nek nganti ora manunggalake wong tuwa yen ana alas-alas sijine wong tuwa sing ora gathuk lan ora mathuk mesti dadak dirembuk meneh. Mula yen wis kabeh kepareng menyang endi parane kecoba mung dipolokramake. Kasinggihan mekaten. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng itu tegese piye? Dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak menika dipun wilujengi kok Prabu. Mboten ketang sarwi ringkes dipun seksekaken dhateng sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih samudayanipun menika wilujeng. Oh ngono. Inggih. Dadi wong bakal rabi anake Janaka karo anake Karna yen gegaran papat mau wis pica ketemu. Becik yen to dipolokramake. Mesine ngono Werkudara. Baladewa kakangku piye? Saiki aku jaluk gandeng kowe iki ya wong tuwa. Yen miturut Baladewa kakangku piye? Janaka yen bebisanan karo Karna kakang kowe kawongo. Lho, tumrapun kakang ya apik-apik wae. Mergo kowe nuntumke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Wah, ngono ya. Petungane apa? Petungane pun kakang ana bibit, bobot lan babate. Lho, piye? Bibit, bobot lan babate. Ya. Bibit tegese bibit kuwi perkara keturunan.
nanging kene ora ngrembug babakan sugih miskin ning kadonyan, ning kene ngrembug yen to turune wong apik, turune wong becik, mesti ya bakal iso ngayomi marang garwane, kosok balene, sing putri ya iso lelati karo kakunge. Kuwi yen turun wong apik, turun wong becik. Nek yen turun wong ugal-ugalan, turun wong nakal, turun wong sing ora bener. Nadyan kaya ngapa manten lanang mesti ora bakal iso ngayomi karo sing putri, semono go sing putri ora bakal iso lelati karo sing kakung. Kuwi babakan bibit. Yo. Terus bobot. Bobot kuwi lho labuhan. Labuhan piye? Yen arep golek mantu tinting ana uripe mantu mung dhisik. Lelabuhan tumraping kulawarga, lelabuhan tumraping bebrayan mau kudu diitung. Wong yen sepi lelabuhan kuwi bakal ora bakal duwe sanak kadang mitra kawruh. Nek yen akeh lelabuhane mesti dititeni karo wong kiwa tengene. Tegese yen to ana bobol barate nggone nglakoni salaki rabi, napaki urip bebrayan mau mesti akeh sing padha rewang-rewang, mesti akeh sing padha tetulung. Kuwi bobot. Yo. Babat. Lah, babat kuwi iwak. Dudu. Ora ngawur kowe. Werkudara mbok yo meneng dhisik to kowe iki. Kenjingan apa to Werkudara? Babat. Babat kuwi pamerdi panggula wentah jroning pasrawungan. Kuwi tegese babat. Yo. Mula dinding ana uga calon mantu mau Werkudara. Yen kowe arep golek mantu ojo nganti dadi, ojo nganti pilih mantu kleru wong sing uraan, wong sing kurang tata krama, mengko ndak ora becik kedadeane. Kowe saiki ngene, perkara babat mengko tak kandhake ning jaba, ning kowe tak takoni. Kowe aja mengiso takon thok. Kresna kakang kowe jlentrehake sarate wong nglakoni rabi. Pun kakang ya jlentrehake sarate wong nglakoni rabi. Saiki kowe piye? Yen adimu Janaka bebesanan karo Karna, miturut kowe piye? Apik. Kok mung apik iki piye? Etungane piye? Wah, etungane nek miturut aku mung manut sing nglakoni. Manut sing nglakoni piye? Yen pancen Brata Laras wis tresna karo Karnawati, ya wis dirabekke. Semono uga Karnawati wis tresna karo Brata Laras, menyang endi parane dirabekke. Wis kuwi wae etungane. Kula edan iki. Dirungokke apik-apik kok mung kuwi etungane piye? Miturut aku perkara kuwi ditung mburi sebab nganti tekan seprene aku ring entuk kabar saka Janaka perkara kene bakal duwe gawe mantu. Mbarep ya ora entuk kabar saka Janaka, malah Baladewa kakangku lan Kresna kakangku ya ora entuk tetonjok rembug saka Madukara. Lah iya, manapun kakang bingung dina samengko malah Janaka ora katon sowan, kok ora matur perkara nggone bakal duwe gawe mantu. Iki karepe adimu panengah Madukara piye Werkudara? Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sangkatriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdha kura rek agiri kiri ronanggono magawya gelari ro wang-wang dumadaning pasewakan agung negaring Amarta. Nalika semanten sami widhangatan panjenenganipun Nalindra ing Durawati sumawana Nalindra ing Mandura. Dadosaken legeg penggaling Sanata Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare waganten. Wardu jare wakeca. Nginangka durung abang durung maning dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangape nguri kok sebar pun amuk. Apa to kang dadi tarunane? Ora ana mancan saka krangke gajah medhun saka mandilan. Kejawi namung utusan saking negari Kestina. Nengge pandhita ing suku lima begawan Durna ingkang mantun minggah datul ya kakarya cingak kang samya mulat. Mangono mbraing para kawula kanca piyak, piyak ana daya minggir njaluk dalan minggir, minggir.
sinong wati jagat kinari among mbak lumembak tombak ing samudra Ambrakanggeng Baito de denceng dencengan Koko Prabu Diringan tos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kados dene rawuhipun bapa penemban Durna Koko Prabu jagat wasane niku botor wayah tur jagat inggih yayi kalesan menika bapa penembaning Sukalima mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa pigatosipun dene bapa Durna namuk wonten negari Ngamarta Yayi Darmaji Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok-nok ngestaken dawuh bapa penemban Sarawa Paduka bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka bapa penemban Durna ing Sukalima penemban Astaka Suwala sira bertapa suwala gembol sumoranti sumoranti awela awela jagat Dewa Batara. Tu wong tuwa tak diadekke apa iki? Gawe kaget. Tan sampi nang ngene gawe dadan, Ger. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggi widodo sowan kula. Tepi sangkung rubeda saha paseganipun matur anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima. Kemarang kula ngaturaken pudi astawanipun ing Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu. Anak Prabu Puntadewa, anak kula, Nger. Bapa penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Bapa ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta, Nger. Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih, inggih. Menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, penemban. Wilujeng, Nger, wilujeng nering sambi kala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih, Ger. Inggih, Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah kasekecak nanggenipun lenggah. Oh, inggih, inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna. Wonten dak apa, Ger? Katuran karaharjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, milujeng ning sami kula. Syukur, syukur, syukur. Dipun sekecakan nang ribu lenggah. Oh iya sampun boten kirang prayogi Ger. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Bodhorarjo sak praptamu Durna bapakku. Werkudara iki? Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tua tak tampa cah bagus cah jlunet. Ora liwat pangestune bapak wae tanpa nono ya Werkudara. Yo ndak gegem dadiake jimat. Heeh, heeh. Kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tua, saya tua. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Yo. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes tes tes. Kowe bakal tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelang banyumu uripmu bakal susah. Yo Durna bapakku. Heeh. Piye kayu gong susuhe ngangen isih? Isih. Ning nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo sing pemean apa-apa sakarepmu. Yo Durna bapakku. Aku ngaturke bekti tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena
Tatamba Sena. Iya. Prayoga nonggon mulunggo. Wis ora kurang kepenak nggon ngadhep ngesane kakangmu Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Bapa Penemban. Wonten dawuh, Ken? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, keparenga kula badhe nyuwun mriksa. Nono nggih, kados pundi kersanipun? Wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ah, menika ngaten, Ken. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antatesna ing kawuningan. Bila samangke putu kula Palesmana Mandra Kumara menika gandrung-gandrung kayungyun kalian setunggiling wanita. Sarang kula tanjihaken jebul. Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Awangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Ah, nalika semanten sampun dumugi wonten negari Awangga. Lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika kepengin mboyong Dewi Karnawati. Nanging dumadakan wonten babak kedua. Bapak Anglayon angge, Bapak Anglayoni jujur lan usuli. Jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil, nggadahi rupa, nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten saged kejawi namung benjang tempu ing damel menika. Anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinomipun temanten putri menika dadipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika ora aneh to. Sameneika alat kerik menika sampun modern. Iso alus-alus. Lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka? Mongko kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengene kok ngerek njrabut-njrabut. Inggih. Ah, kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Mula sowan kulipun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika matur badhe nyuwun ngampil. Sekedhap kemawon anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung syarat srana saking pinanganten putri. Supados sak mangke Werkudara saged maesi temanten putri. Lho, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Dulo. Wonten dawuh menika namung syarat. Syarat menika menawi mboten dipun wujuti, adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kestrimpeting laku. Mula syarat menika kedah dipun cekapi. Oh, menika syarat to. Nggih. Manten putri kepengin dikerik anggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumuten anak Prabu Duryudana utusan kalian kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ing wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang bapa namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten 100.000. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu bapa, kadang kula menika titah mboten dipun sewaaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak, jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres-leres. Werkudara nika mulih kula. Mila babakan perkawis kasembadanan botenipun paduka Bapa Durna Mboyong lan pun Werkudara. Kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang yogya katujuh ing nginu. Samangke kelilan ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina, kinarya syarat srana. Lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggih. Rekat lampahing ngloto tanpa antara. Prapting sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna samaing Balwacana. Asarusanipun Kelurah Petruk ingkang nyerpepeh pindha soto matarangan. Sing
iki kaya sawaning Panakawan Petruk. Nuning nggih sinuwun. Kula ing abdi pun Panakawan pun Petruk kanthong bolong. Iya ya Petruk padha rarjo sak pramnamu pinayunganing kawidadan miring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabdiipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ndak tampa. Pengestuku tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarjo sak pramnamu. Sinuwun Darawati wilujeng. Ndara, bekti kula katur nggih, Den. Iya ya Petruk tak tampa. Pengestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, Petruk kowe padha rarjo sak pramnamu. Lho. Perembanduna rawuh mriki. Oh iya iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng, Mbah. Bekti kula katur nggih, Perembahan. Tompo pangestuku tampanana Petruk meninggi sangat anggen kawindadosaken jimat Petruk kandung bolong padha rarjo sak pramtamu. Wah komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Yo. Bekti kula konjo nggih sinuwun. Yo Petruk tak tompo pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat Petruk padha rarjo sak pramtamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjo nggih Den. Yo Petruk tak tompo. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matur marang panjenenganing sun Panakawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul bilung teling ron klapa apurenta ambo bilih wonten lepat kula anggen kula mujiaken ngatur ngesa paduka Sang Nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Iya, Panakawan. Lho niki. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika semban kula, bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawuning ana bilih pajar wulan ngajeng menika, Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kalian Dewi Larasati inggih menika Pundara Bronto Laras pikantuk putri saking negari Ngawungga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembuk wis dadi, kencan wis dadi, kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak wonten Nawala saking negari Ngawungga. Ingkang surasaning Nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk kowe tak kongkon ing negara Ngamarta suwana Kanjeng Kakawu Prabu matura yen to aku kepingin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh neng Madukara wis menyango bali tekan Madukara ora bareng karo rawing Kakang Mas Werkudara tak totok palu ndasmu ngonten niku napa mboten teratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa aja pi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut. Mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, amboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora? Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Prembandura. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Wo, lah iki masalah iki. Waduh, kasus. Napa Bagawan Durna pun ngendika iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho.
Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa. Anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuhun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka butuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara. Kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabui wong kana-kana menika cegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bari urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arepa piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedunungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula atur menggalih. Sing butuh niku dudu sapa-sapa? Sing butuh niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung permati sampun ngantos grusa-grusu. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon? Wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyinaken, ingkang kanton dipun kantonaken. Kedah adil lho nggih. Sawanipun ingkang bapa langkung rumiyin tinimbangipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggel menawipun Begawan Durna mboten namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senin karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Mboten. Napa ya arep dikereke? Apa arep digawe ora iso rasida rabi? Napa ya mentala ming perkara teko dhisik karo teko keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe Cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa, nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitu naning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun pun kula mengelingke, ngoten. Tur malih panjenengan labuh Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok sing lanang bagus, sing wedok ayu, ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan yang sarake uripe manten wedok mergo rabi ro wong pekok. Pun ngoten mawon. Mboten sakeke. Lek kula matur niku dinggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane apa panjenengan ajeng mentala nyeng sarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Asa wae kang dadi ratu. Nggih ta? Mila ketatipun penggale kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Tetatipun penggale ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu.
menapa dipun ilani kula sambek rembakan Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapa Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, nggih, kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung nglempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun ngias dhateng putra Ngastina nggih menika wonten wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggahaken Petruk. Nun. Kosek. Perkara rembukan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu kula Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Neng ya rembukan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek kalau Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu, ora perkara ngelek-elek. Ning nyata apa ora? Loh, ha iya. Neng ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh iso ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep. Nek rasa dibiyawarake nang arepe piyai akeh kaya ngene iki, perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan Negara Madukara, Kasatyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipateni mboyo kowe iki mati ya wae ora apa-apa, Petro. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang, tutup lubang. Nah aku mana tak tutup terus. Loh, ngono loh, kowe kudune mikir, aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe, ini kabeh niku rak nganggo dirembuk, ngoten lho. Niku rasane nyalahke karo Petro, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Loh, aneng kowe ngluput iki kono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane? Ah, kowe tegese kowe kleru. Wong api-apian padha golek rembugan sing api-api kok kowe ngecek karo anak Ngastina kok tegese kowe kleru mboten kleru wong itu prak kula mboten kleru kaya ngono kok kleru ah kowe iki pancen kaya to hei selera gerangan do cerewet Bodono wonten dawuh niki teng pundi niki teng Pasewakan niki teng Datuloyo niki nganggo tatanan ora nang pasar orang yang terminal sampai naik dewe syukur syukur ini senang ini sampean marahi kau lah aku gak marahi kau, aku bisa marahi kau sampean ku cuman loh aku ini mengerti nake perkara ku orang jono nyenggol karo anak Ngastina anak Ngastina ku anak ratu ya di naki wong pekok loh lu orang naki wong pekok orang naki wong pekok menyatane kau nyatane ya bang kasa jajak cewek kau ini apa. Wong ngatene kaya ngono kan. Lah sampeyan iso ngomong sih sak ben dhewe. Lho kowe iki cerene bela. Petro iso leren ora? Saged. Bapak Durna iso leren ora? Saged. Banjur dibalik tak seret ning jowo kabeh. Ini ngapa tanganmu ngapa ngono? Ini tanganmu ngapa ngono? Kowe ngapa tanganmu ngono? Ini ngapa tanganmu? Aku rame dhewe kok. Ku jenenge ngece karo aku. Tanganmu ning ngarepe raiku ya, Truk. Lho, kula ora sengaja ping ngono ning ngarepe raimu. Kowe iki jenenge ngece karo Bagawan Durna. Bawa Durna. Mboten dawuh. Sampeyan iso leren mboten? Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan sing ngene ya. Dikandani ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Sing sampeyan ngomong wae, kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngomong ngandani apa karo Petruk. Sampeyan nek kandani ngayal. Hei! Soleren ora. Petruk setan. Oh iya ndek lali aku. Mungsuh kok Petro. Ayo mesti ketikel-tikel ya Petro. Hei, us. Sopo-sopo digetak-getak rumah sana ra. Aku kira ratu Ndara Wati di hei. Hei. Nenenene. Petro edan ra. Petro edan. Sopo-sopo digetak aku barang digetak. Sampean yo rewel wae kok. Bisa dong meneng ora? Durna iso meneng ora? Bisa Petro bisa. Sinon mandul iso kentel ora? Iso. Lah. Kandani ngeyel. Iki nggon pasamuan. Nggon pasi makan ora sampe naik dhewe. Diapure. Seneng aku. Pono kawan wonten dawuh Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe andangu dhateng Werkudara saenipun Petruk kaliyan Bapa Durna nenggo wonten ing Jawi ngentosi menapa ing dipun aturaken kadang kula ing Jodipati
bopo menembantun. Oh iya, ini istirahat dawa. Nah ingatan kelemaran lu nyemat madal pasilan sini pun. Sing hati hati aja kaya bocah cilik. Kemarin kula madal pasilan sini pun. Sing hati ngatuh satu bopo dulu sampun ngatuh selari tali. Wis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih. Mila sedaya menika dipun masrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara, nggih. Miturut Dimas Werkudara, sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo. Yen kowe dangu karo aku, Bloko Suta wae. Ora bakal tak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho, Kosek. Kosek Werkudara Jaitan. Iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara. Yen mung nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina, coba aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarku. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Lho. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Tegese kongkonan-kongkonan batur apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke barep kakangku sing angka loro Duryudana luwih ngluhurke derajate barep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepetre, ora pendhita loro saudon telu saurupan, ning pendhita kundang kawenang-wenang. Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate barep tinimbang Janaka. Kosek ta Werkudara. Lah yen si Adi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye? Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate barep gandeng luwih diluhurke wong Ngastina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Ngastina. Ngono Werkudara? Yo. Ya wis to yen pancen kaya mengkono, pun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sak banjure iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu, Kaka Prabu kula kan Maduka Kanjeng Kaka Prabu enggal-enggal tedhak wonten negaring utawi kasatyan Madukara. Ngrepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Yo, aku mung kari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangke lumarep wonten kasatyan Madukara tetinju dhateng kadang kula. Kulo semanggaken. Nggih, Yayi. Kulo nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kahawontenanipun kadang kulo Madukara. Kulo semanggaken Kaka Prabu. Sumangga anggenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kulo Madukara. Nggih, nyuwun tambahing pangestu. Inggih Kaka Prabu, mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kulo acap namung mekaten. Werkudara. Nggih. Gandeng si Adi wis nemtokake yen ana bobol boroting lelakon si Adi ingkang nanggung. Yo, aku sagu nanggung jagung bakarane mbarep kakangku. Iya Dimas. Nek kula sedewa kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Kaka Prabu.
budal no kang podo si bengsun kundur ngedaton kawlo nok nong ngistaken dawu kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nakula Sadewa. Purna gatining pananggilan sanul sasuwun ngedaton jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading kadhraken sanggaring Prumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing sami ngampil upacaraning prabun kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane. Oh,
sikra pala kang tumingal prang campo samya matali erdet bileteng koto dan nyangkung mangunjang nitim benjang sangat cimicil lati nyong tali wus Kakang Durna, pripun kabare sampean mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Pripun? Bapa Durna ingkang putra Panjan Jungut pun dursasana cumadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adhi kula. Bapa Penembahan Dyan Kartamarma cumadung dawuh, Rama kula ingkang putra pun Swatama cumadung dawuh. Dek mate pripun? Niki wau kula pun kok wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi buku kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula atur ing sanipun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kan pun Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petruk kanthong bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arek nabeke karo anake lanang ya kuwi si Brata Laras. Sing patutan kali Dewi Larasati. Oh nggih nggih kula pun ngerti. Petruk ngandhaki yen ta wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana nawala sing tumibane kasatyan Madukara ngandhaki yen ta temanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisor welem. Kesek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti keker antara ning kula kali Petruk. Padha iya dinia rembuke padha silih kungkeh genti kalindih. Nggih Kakang Durna. Ah nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kalian kula Bapa Penembahan lan kowe Petruk ngentenana ning jabaning negara Ngamarta mengko aku tasik nanting karo Werkudara ngaten menika di tumuli kula medal Jawi. Lah napa ta sababe kula nglumpukke para sata Kurawa niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Petruk isih teng negara Ngamarta tangel amun kula kalih sampeyan padha isa klakon mbayang Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tekese Petruk nek ora gelem bali teng kasatriyan Madukara dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke pakunjaran. Nek Petruk leboke pakunjaran Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin bola bokin. Nggih. Terus sing dikon ndawi ngundurke Petruk Kurawa, Kurawa. Dursasana Kartamarma. Kabeh kemawon ngeroyok Petruk Kanthong Bolong. Dur, nun. Kowe mau ngarep lemu omongan karo Guyang Guyu kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng. Piye kok hai hai. Gilun pamapunten, Pan. Bapa Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wudeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane leboke pakunjaran. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapa Durna dawuh Kurawa. Mak perpet mripat kula. Lha kok mak perpet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk. Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Digdaya. Alon-alon lengge dasar ya pas watuk, Mas. Nyuwun pangapunten. Itu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Niku dek kapan lho tak takon. Lakon apa kemawon Kurawa kocar-kacir. Ora ana sing menang karo Petruk. Lah sonane saniki dibaleni.
Lha jenenge kurang gawean to, Mas. Senengane lak wong kurang gawean ajeng muncul Petrus sing gumenang apa? Darsasana. Wonten dawuh. Kowe ngayal karo aku ya? Hm? Kowe arep ngayal karo Bagawan Durna. Ngelmu guna kasantikan jaya kawijayan, tosing balung leting kulit. Tapake kontol nglayang. Dinapa mendhat jero mentet trumbak bengkus rindu putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Bagawan Durna. Kowe abeh jaya kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jireng getih wedi mati kaya ngono. Hm? Nggih. Ora gage. Nek kowe ora wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji jaya kawijayan sing tak paring karo kowe, tak jaluk wali. Ayo. Ora mung jaya kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk bali. Nggih. Saga ora? Nggih, saga. Terus ngancam. Wis durung raketang dituruti dilegani Kakang Durna wase Kurawa adhimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kantong bolong. Cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih. Ya udah menyang alon-alon rasa dadak krekoso. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggono magawe gelarira wangbang Doro Karto Marmo, yo Petruk. Kok ngandek lek kula mlampah? Petruk, nun. Aku diutus karo Bapak Penemban Durna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndoro Werkudara. Merga kula diutus dening Ndoro Janaka supaya mboyong ngaturi rawuh rawuhipun pepunden kula Ndoro Jodipati. Lah kok kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndoro Werkudara tenan wae? Dukane karo Ndoro Janaka gedhe-gedhene diusir karo Ndoro Janaka gedhene meneh kula dipateni karo Ndoro Janaka kula tinimbang kula bali mengki ming dadi batang atang-atang ora ana gunane napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni yen ngono klebu wani karo para Sata Kurawa lho kula mboten nantang kula mboten wani karo Sata Kurawa kok sampean ngendika kaya ngono mergo Bapa Durna dawuh karo aku dawuhe Penemban Durna kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu digerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Bakal dipateni dening para Sata Kurawa. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Aku wis apal karo gedhoane Bagawan Durna. Durna iki nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggo Kurawa tangeh lamun. Kae iki nek mengijen iki jireh. Ning gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhane Bagawan Durna. Bersaing
mendapatkan Ndoro Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken merwasa karo Petro. Ayo, Mas aja ming ijen. Kerubutan sama Wadyabalamu. Ndoro Dursasana, Ndoro Surtayu, Ndoro Durgempa, Dursasena. Dur-dur kabeh kon ngeroyok kula. Cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo kartuanmu. Sing tawa dene apamu? Ora minggat sing arep aku tebak danamu ning marganing patimu. Biyen kalah saiki arep nyoba meneh, nek kalah aja kewirangan. Lho, kapan aku kalah karo kowe? Lho, wayangan bendina kok ora krasa. Winginane kowe kalah, winginane meneh kowe kalah. Heeh ta? Kok isih arep mungsuh karo Petruk? Ora buraban suaramu, pecah siramu. Kene, maju karo tomarmu.
kasih. Sami-sami iki lurah. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ra ana. Kartomarmo marani aku, apa ora ana, apa boleh buat? Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jireh nggawa tumbak. Wah, untung ora kesrempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana. Oh, nang alas to kowe? Inggih. Mesti ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten, kira ora menawa sampun tuwa. Aso, ayo. Kena kramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon kramas. Terus hubungan ayo kethek omongane hubungan ora. Man, wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikrenah patiku. Mergo Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh nang negara Ngastina. Kurawa dampyak-dampyak kula saponane kula. Petruk gembelo sirahe gleleng pacake nggawa anoman ayo Suwatama kowe mung kewan kowe anak kewan wah setan ayo kowe apa aku sing tekaning pati jebol diadamu eh. Golek kelingat. Wis ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur. Bareng ketemu aku kok njur mlayu klepat. Aku gak nemu muncul kowe gak aku. Aku gak nemu muncul kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Ha ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, wis ora usah aku batul. Neng kene ditemtokke. Wis wani maju Petruk Pandhara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli. Nang kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Kuwi jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan pokoknya. Kowe apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sih apa aku sih sing ngantem? Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Wilan disi ida gelaku iki. Eh, tak omongi tau. Piye sing ngene kesek iki aku. Kowe kecuan kok, nyo. Durma Gati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu ning cilai Durma Gati, aku ngletak megulu karo kowe selawet taun. Nyong. Siap, siap. Piye kowe? Wong nantang kok ngletak sik. Durma gak ndoro Durma Gati. Wis dan ora nyono nek tan antemanmu kaya ngono delok. Ora nyono nek tanganmu cak iki antep. Terus wis stop semene wae iki. Piye to kuwi? Wong rong sida kok wis lalang. Aku lawani aku jelas. Wis ngantem separo kok. Oh tak dudutne kok. Dah aku pokoke mah. Wis pinake ya, Dul. Iki kula ning ngejak ora. Ola.
wis. Durna kepengin ngrangket kula. Oh, Sulaca dilangket kok dina Sulaca wis Sulaca gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo kula wae. Perkara kecekel para ora wis ora masalah. Wis ya. Nggih. Lolo antemamu. Nggih. Bajiku lho. Tak kira nek aku kuat ya blus ngono plepet-plepet bluk. Bolola kuat aku. Kurawa sing nyenengke kok ming ndara Durma gadil. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh le gelut. Kok njur ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Mas. Petruk ketemu kula, kula ajeng mlayu candhak Petruk. Ana ndi? Ndara Durma ganti arep mlayu, lancah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, yo gelut. Kula sebagai satriya kan ijin. Heeh. Nek nganti kula DC Petruk, Petruk nek nganti gawe pamflet. Durma ganti kalah. Durma ganti lali. Lari, lali. Kula ijin, mula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe aku sing tekaning pati. Sirahmu tak atungke. Kula atungke cilaku. Tak atungke tu ngoten niku. Petruk. Bles. Ngantem cilah kula. Ora apa-apa. Sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa ngledak man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Mati suri, mati culi. Kowe bales. Man, ngapa? Mangane kula bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane kula bonyok-bonyok, aulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop sementen mawon kula bali, mbangane kula ajul. Anak cara aku isin. Anak kula kok biasa. Ora isin. Alah isin. Lha niku kulino kicinan kok men. Kok kon isin. Alah macuk. Zaman mang jajar nek mboten pitados. Cilah sampean mang ngatungke Petruk. Asli man cegel. Kaya digeblul banyu anyep. Cilahmu iso pecah man. Mbok yakin dacung blus ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-uneke sak pinake dhewe. Waduh. Kaget aku. Man. Sus sampean teng pundi? Nang kene iki lho. Kok tangane ngarep wis keder. Seserak kepengin perang. Waduh. Seserak kepengin jotosi ndendase Petruk. Welah. Wah, ayo le tancep wis kaya senopati linu weh. Kartomarmo kalah. Tutut rumah kati mundur diantem Petruk ora wani bales keparat keparat Petruk ora gelem bali konangan konangan cici citraksi citraksi kelon lakon ta kowe iki tak genahke tur karep kula mboten tak tak dangdut. Lah apa? Si sigar sirahmu saka tetetangane. Ha ha ha. Haryo Haryo citraksi cici citraksi. Asu amo. Surah merata jaya dinemerja jaya merata jaya merata
ketemu cicitan sih kelakon tititi titinjo nganga ngarepan ngakerat man sampean pun cerewet kok kuku-kuku lo kleru terus iya wis tak ora melu omong aku kene ati genahke kok malah kleru PPO Petro tata-tata tendang lo sesampene ampun neruske omonganku lo Petro kekekekekene mama marganing papa papa timu Petro Ndoro Citraksi wong ming muni we kami sosolan ke arep maju perang mang mriki nek ajeng kepengin jajal Petro wah edian kok nyumbari karo aku aja tinggal gelanggang gelanggang co cowok colong papa panu layu udus woy tak sikot modar ke mama mati deneng aku itu ngawur melaku ora. Nana nabrak. Pripun kersane? Kowe dian kok kowe wani karo soso-soso Kurawa kowe keparek. I iki sapa? Ndoro Citraksi. Pepe iki kok anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tata tanganmu tak kring lonwon kring kerincung kerincung sikilmu tak lebok ke separuh lo pakunjaran ora mati dening aku Sareh. Oke. Sareh. Iya. Lenggah sik. Arep perang kok malah tenguk-tenguk. Dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lalu apik to. Betul. Lenggah. Oke. Sampeyan tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk. Tau ngerti? Tutu durung. Nek tau ngerti lemayang sapa tanggapane pira sing digawe wuh apa nggone nendi ning Petruk ngarahke Dursasana bola-bali Petruk ngarahke Kartamarma bola-bali Petruk ngarahke Durmagati bola-bali Petruk ngarahke Satama bola-bali kerep terus kok kowe kerep saiki ngene kowe gelem isih metu saben bengi apa ora laris linyi traksi la yo kuwi lelah nek ora laris lenyi Citraksi iki arep mangan apa? Nek gelem supaya dipercaya masyarakat. Kowe mulya aja mungso Petro. Nek kowe iso nyekel Petro sing cilaka ora meng awake dhewe ning dalange digobloke karo masyarakat. Wo. Iya. Ayo. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora dundang masyarakat malah ngrekoso, awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus sampeke mundur wae, lapor karo senggune nek wis perang kalah. Ngono ya? Heeh. Mundur kono. Nenek. Sengguni ora percaya. Ae pate senengane ora percaya. Kon mbuktekke tekan kene kon jajal karo Petro. Mo tak ajari. Oh. Oke. Oke.
nenek ngono aku Petrok melu-melu sengkuni kaya aja kaya ngono kowe. Tetetetak bali mulai bayi Atra. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mongke sampeyan ora dipercaya. Wah, lah kaya piye Petrok kale nglakoke wayang kok citrasi kok menang karo Petrok ki cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tak bali. Tak bali lho. Bengawan Solo. Kuse, kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man. Hmm. Kuku lo kandhani. Ya. Sesampean wis tau weruh citraksi menang kali Petro. Durung. Ning sampean kekerep weruh ta Petruk menang karo Kakartomarma, Asatama, Dursasana kali Dududu Durmagati kerep. Pancen wayang kulit man. Heeh. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kuwi masyarakat bakale seneng. Oh. Ning ngaduh. Nenek Kurawa menang niku masyarakat ora terima. Tan trimane masyarakat ora nanggap meneh. Oh. Mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Aluwung kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyono nanggap meneh. Ngono. Apa-apa paham? Ya. Lagi mau is perang apa urung? Durung. Nenek nganti kulo perang, kulo menang. Wah, tata tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mereka dedalangi wis ngawur menang ke Kurawa, kakak karo Petruk. Oh, mulo golek dalan sing tentrem mawon, tetep ek. Maksudnya biar ngopo? Sing nganu lho menonjol. Eksis. Kuku kula tak kalah ning tetep wayang terkenal di mana-mana. Disukai oleh masyarakat banyak atau bebek. Iya. Ya wis kono. Ana minggat ngono mbah nak keprok kompor ndasmu kae wis. Aku sengit nek karo kowe iki nek omong warep maju kaya ya om bareng karo ming diapusi Petruk ngene kok senenge raja mak. Lho, Petruk ora ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngengengeng. Tutu-tuean ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Positife piye? Dulut iki. Lho. Nene nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya. Aku kene ora kuat imanku. Ora kuat pikiranku wis setruk wingi-wingi. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Oh, Petruk iki pancen bedagang ora tata. Manuk suwaring jajaran sekretane bawana. Petruk kula tamanane cundhe manek, men modar cicen dewate sengkuni. Thank you.
arep apik iki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa. Ning perlu tok cet. Iya. Cet dilang totong. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Iya. Iki kaman wedange ling ketokke. Engko sikik, engko sikik. Apa wis mateng tilik ana sik? Arang wong abdi adimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat? Asat e. Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to. Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo. Ora usah repot-repot Bagong. Aku wis sangu biyo gelas. Wah, gaya lho. Minuman kesehatan. Heeh. Ndara-ndara iki ora mung cukup pedang putih tok ning biyo gelas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun periksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabaya merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabaya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah sengkut gumregut bangun karang kadempel. Iya, Kiai Semar. Ning ngene Gundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong iki nek duwe gegayuhan, wong iki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niki wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, ndara Werku, ndara Janaka, ndara Kresna, ndara Baladewa. Iya Semar. Aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya ngong. Kurta kura reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari ro wang wang. Ong didhem madaning paduka ning karang kadempel. Nalika semantun sami midhangetaken pandhiripun kula Semar Badranaya ingkang pungkasan dadosaken legek madaning pendhapi ing karang kadempel. Badanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanjut nangka wardu kanjut ujaran maganten wardu jarwa ngeco nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe nguri kok seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan prakrake gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea-galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan Yeah.
denceng dencengan om rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan sajake Ratu Sugih iki sapa Bagong iki kancamu apa kok kaya Jumina ta iki sing sok nang omahmu ae apa udu kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek iki udu oh ya ora tepung aku Pak nuwun sewu sinuwun sampun inten kula tumambuh yakti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun kula nyadhong dawuh wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika duh jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojo Gati juru Dyah Punta Prasanta. Kata ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, tobat, tobat.
mongko ineng gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngondo, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan iki berbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha ming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki ming bali wis maning kawula cilik. Wah, ladalah. Jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Mongko Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Ang nuwun sewu panjenengan menika Nalendra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalendra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar kepura nyoto. Kenceng manis wae kenceng. Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalendra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalendra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna kuwi wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalendra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrana. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa? Namung rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur dumadi kowe. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Digdaya liwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangger yen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Yo. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen nek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arda majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawi bawa Cakrawati mbau dendha ana ing negara ing Bata Sarimbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa? Pemain bal apa? Gus Dino. Turu apa reng? Heeh. Mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk kuwi banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo
sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya biyo-biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu, sinten mau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu panggulan jagat. Nggih Prabu panggulan jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akeh dikepan welaking Jawata. Kawulaku padha kasang saya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba, bisa uncat saka pagebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa, Brata. Tapa Brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal boto sare mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala tumajati jati temah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku. Mboto sarimbak ya prajaku. Mar. Yen kowe kepengin njaluk pitukon apa? Kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar Kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrung-magrung. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing Prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sakurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas ora ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake watun kowe gelem tak boyong ning negaraku Mboto Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mboto Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ana ing negara Mboto Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku, aku ora mboyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedho dening para kawulaku. Luwih becik aku ngludha paripeksa lawan kowe. Aku ngludha paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen kena bumi angus legane atiku. Sawoy, aku ngucap bumi angus sekarang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura Dara Raden Antasena. Gondene cuweke cengle.
Nilai sedelo. Moh. Alah. Moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara. Iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki akeh. Akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Loh, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong ngilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kajembel. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crito iki rasah crito, Bang. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapa enake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Neng ora sah ngucap arep bumi angus Karang Kajembel. Karang Kajembel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karang Kajembel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kajembel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib belani Karang Kajembel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kajembel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajembel, arep gawe geger Karang Kajembel, ajange ora neng dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, wow, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, wow, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Tenan aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya, satriya akeh Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kajembel do mapan ning Karang Kajembel kanthi tentrem kuya ning pundake pono kawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku sing nandangi ya meng aku. Waladah. Cengengesan. Kandhane male. Mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunem tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajembel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar Lestari mapane ning Karang Kajembel. Weh lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok andhepi kowe nandha karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho.
Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bawenan. Arwane karo pono kawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Wah. Ora ana centelane, Po. Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana ing centelane kok ora ana ing centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka wak tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirai ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngapa? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon sampean. Aku mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kulakon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Weh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhang-medhang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lu cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Menika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lanang umpama kawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabehane ae dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Padahal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni pe Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Ngono apa-apa Bagong petruk edan ora.
Ampun sare. Ora bebe. Ha kok gagap-gagap to. Mak teratap aku. Ora Kudoro nek ora iso nglampungi tegese si Adi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Mengar lunga kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iki. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Nah tututi gong-gong rasa itu ngerasa-rasa gong ngerasa ngerasa di merasa di sana ya ngerasa toh sabar-sabar taruh Bendoro kok semen ada semen tak terok ngerasa mangkel aku gugu karpe dewe aja tak pisah lorah di keplan Ndara Werkudara aku ya gaya masalah aku gaya masalah apa aku ya itu Bendoro kurang tak penging mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutup iki ya ming tak nggo acting kaya mudharo kono ora. Bagonge mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ono aku takokke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Eh sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula atur ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lae do metu njaba. Iya. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, ya pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya, ya iya ya karo calo karo Petruk barang iki ya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dhiraken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngistoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Agung tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Heeh. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Aka iki nggo aku, weh. Lentuk gendurenan wingi sore tak nget wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya wis ora apa-apa. Monggo Den sami mlempak wonten ing sudung kula sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggihya yuwono. Iya Kyai Semar. Thank you.
Sembah nuwun mak. Wis kelakon sowan ana ing dusun Kalinangka. Iya. RT 04. Griyep-griyep matamu, matamu kuwi. Bangun jiwa, kak aku ki arang ya mripat wis rusak kok ya ana. Kacamata ya malah tiba ilang. Iya. Ya wis ora apa-apa. Kalinangka kasihan Bantul bangun jiwa. Iya, mbengiki kepareng ngadani merti dusun ya mak. Iya, ngadani merti dusun ya ora ana atur ingkang pantes diaturake jaba amung muga-muga apa sing wis dijongko digayut dening para bapak-bapak pinisepa mudha werda mitra kawruh sing lenggah ning Kalinangka kene bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning dat kamurweng dat ya nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki awak dhewe suwan mrene sak rombongan. Iya. Tur dasare ya ki ngagem gamelan wayange Pak Mantuk nek ora kleru. Iya. Ya isih sedulur karo Pak Gedek. Ha iya. Adine Mak Gedek ki Pak Mantuk. Oh. Sing tuwa ki ngene, sing cemem ngene. Aja sembrono. Aku nganti lali ora ono ning gonaku iso pangling-ling luna. Iya. Rawuh neng kono aku tak takoni saking pundi Pak? Sampeyan niku lali-lali kula napa Mas ngono? Tak mat-matke. Walah, Pak Mantuk mbiyen tau tatine bali karo awake dhewe iki isih enom. Iya. Saiki wis tuwa. Iya, wis pirang taun lete kok maya. Iya. Ya surat dadi ngopo karo isisan ngaturake iki eneng plakat pancen ditulis bintang tamu Seono dan Elisa. Ning anakku wedok Elisa iki sone sowan mengko goro-goro no. Wo, iki ning acara mau aku matur panitia ya wis disak ditrima. Ya. Dadi ya kudu sak tundo sak bilik-bilik. Ya. Dana Elisa ya wis tak jalukke dhewe mengko tak balekke separo. Wo. Merga isone temangkat ya mung separo. Aku tetep tertib profesional kono. Ya. Ora kok limbukan ora iso terus ditetakke kabeh iki ora.
Ya engko dikundurke. Sesuk-esuk nek kelingan. Oh. Konjur nang kelingan, mesti kelingan aja kuwatir. Ya. Ning ora bakal nyuda kemeriyane bengi iki mergo sinden kuwi sinden patokan kabeh. Ya, sinden esuk anu cilikane mangan bung kabeh nok. Ya. Bareng gedhe do ora ndi isin. Ha iya. Mula mentale panjenengan mental dadi-dadi kabeh. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Wah, gamelane apik. Wayange ya apik, wayange ya becik. Ya. Iki ya disewake. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Matur sembah nuwun pisan meneh. Muga-muga tansah njaga marang guyub kerukunan. Ya. Lan uga bekerja sama karo Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, no. Oh, iya ya, Mak. Iya. Dalam rangka bersih dusun kali nongko. Iya. Utuku nek ngono kae gleleng ya, no. Heeh. Kaya iji enom kae lho rasane. Asline ya wis. Kowe nek ngerti aku nek buka blangkon ngene iki wis do pangling kabeh kon. Lah ngopo? Aku buta saiki. Po iya. Kene iki ora ono rambute pisan. Mbok ora apa-apa sapa sing ngepleki terus iki. Iya. Nek bayi dhuwur ana rambute iki genah konangan. Iya. Mesti kelakuane bapakne kuwi. Iya. Nyundal-nyundul ning aku iki ora. Iya ora apa-apa. Mulane aku isin saiki nok. Iya. Mesti nang ndi-ndi nganggo topi. Iya, wis ora apa-apa, Mak. Iya, ya diaturake iki mumpung ana masih ana. Wah, suwe ora ketemu seneng ora jamak-jamakno. Wah, arep nang kali nangka kowe bes kape anyar. Iya. Gleleng benike emas kuning-kuning jantune anyar. Iya, ayo. Monggo-monggo masih ana. Jumeneng mriki. Ngring cange. Klipur ima kiri sing ehono iya api ya dagelan nek wis ana wis entek iya pokoke iki aku nek nganti kemekelen aku izin panitia medun nguyuh lho nak iya lah dek mben kae tau ya aku nganti kemekelen nganti kepoyo-poyo mergo se ana iya dagelan ora nganggo konsep ya wis ngene iki. Kula piyambakmu nika kepoyoh dhewe kok. Sebabe? Nun, sebabe beser. Nggih. Nika dipun timbali warga saking Kalinoko. Nggih, bangun jiwa. Bangun jiwa. Jiwane dibangun ben uripe saya maju. Nggih ta? Heeh. Ning keplok siji wae. Keplok ki ra apa-apa. Sing penting ki kelanjutane. Kelanjutane maksudnya piye? Lho, diteruske le do seduluran. Rukun nak gawe santoso, nak arep kuat nah kuat menah ya ekonomine digawe sing kuat. Betul. Wah, saiki mundak lho sampean. Habis kape anyar kok. Alah meng ngono e keloro-loro. Leres. Wah, kok nganggo lambang bintang kok. Nggih, menika. Kok Gatotkaca. Boten kok ndak gacok woto kok tuwa. Gatotkaca kok gacok woto. Omong guys mulai klera-kleru. Ajih. Wis entek untune ana asin. Kuwi pasangan kuwi. Nggih pancen kula rada bladok. Namung kula pangan dhewe kok untune. Kowe ngopo? Iki ki oke lho penggemarmu kae kanca-kancamu. Ajih kanca-kanca kula kabeh saking PWKS ya kathah. Sekonggon maklaran pit ya ana. Sapa maklaran pit ki? Atak goleki angel ya Mas. Ya wis kono wae kok. Ya bane ra usah digowo to. Nggih. Sehat to Mas Yono? Ya alhamdulillah namung sekedhik flu. Ora kok pasuryane kaya pucet. Oh nek niki dasar. Tapi kalau niku semakin lama kok semakin bagus. Bangane ra ono le ngalem. Ayo sing areng alam ya sapa? Ayo ra ana ta wis. Ya wis rada sak untara ora ketemu karo aku kok ya. Aku ya mikir po saiki sengit ya karo aku. Lah kok sengit ngapa? Kok ora tau dijak. Cedak we ora dibel aku ya. Lho cedak iki ngendi? Nun, pas cedak pas nendi aku? Lho pal bapan. Pal batang eh. Iki ta? Pal bapan. Lah nggih, pal bapan. Ana Bukir Sari kae tak bel ya HP-mu mati. Dek nopo? Nang Bukir Sari wingi kae?
Mboten mawon. Tak bel kok memuni nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Ah niku pas sibuk. Nggih. Lah iya tegese ora aktif. Lah nggih. Nek aktif wis tak kon mara kowe. Lah nggih tur nek kula aktif kowe kula ya mara kula. Omongane ilah jelas. Niki wonten anu titipan sekedhik niki mau. Apa? Anu Dimasena. Waduh. Saking bapak-bapak polisi. Nggih. Monggo kladri mriksani wayang nggih ampun ditegakke griyanipun. Oh nggih. Lan motor-motor sing gadah lho niku. Nggih. Atos to. Eh, tak omongi to. Piye semene iki kagungan motor kabeh. Aku iki kur manut ngendikane Pak Polisi ora tak kurangi. Sing muni sik gadah Pak Polisi ya. Heeh. Kula aturi nglebetaken griya menawi sedeng. Wis lak ngece meneh to. Ha iki piyai kene iki omahe gedhe-gedhe. Lah ngerti ora kaya nggonamu omah ming kebanjiran terus. Lho, nek rak seger. Seger. Kok kebanjiran kok seger iki? Eh, sesuk alom-alom mecet. Kula niku teriki pun apa niki keluargane Pak Panut ya akeh. Ya to apa mo Panidi. Ya di ya. Aku ya kur ngawur. Sing ngendi Panidi? Aku ya kepen cetok gapyak ngono to. Oh, gak iso. Nggih, Mas Eno. Nggih. Wah, jane sampean adik kancane Mbak Elisa, Mbak Elisa isane rawuh mengko goro-goro. Sampean ora bali tekan goro-goro. Urusane karo aku, ora karo panitia. Mbok sampun ngaten menika. Kula niku nembe betah saestu. Eh lho, Mas. Aje. Aku mau matur karo Pak Mantuk iki semune atiku ya getun. Ya, kok aku kok ora iso nyukupi apa sing disuwun karo panitia. Mbak Elisa ora iso teko. Ya, tekane engko goro-goro. Mula masih ana mengko ya tak candhet aja teko-teko kundur. Sampeyan kuwi hitungane goro-goro ora karo panitia karo aku. Wong kula nggih pun dibel kalih Mbak Elisa niku. Muni piye? Kring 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 kula tuh minggir. Kuwi bel popit. Berpit. Trembelane. Nggih, nggih namung sekedhik ngeten niku. Anyar terus. Aladene bus kape ya anyar. Nggih. Jahitane rung bayar kok sembrono. Menampun kuwatir. Nggih, Mas Eno. Santai mawon kok. Nggih. Ya, ayo bengi iki ya tak isono sing sing tak sediani kanca kono. Oh, iya to. Sopo? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ya, Tin. Seono ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula lene kokke kula niku kathah sanget. Sing nekokke sampean? Putri-putri. Putri. Heeh. Oh ya syukur nek do nekoke ya. Kabeh do nekoke utange. Tatin ki yo nekoke sampean. Nun, Tatin ki yo nekoke sampean. Waduh plerokane. Amun mau ning ning nggon apa transit muni anu Pak Mengke kali Masiono napa? Heeh. Kowe engko libuan ro Masiono sik yo. Isin. Karo rada berbunga-bunga ngono. Jan ngeri. Lah engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dibenggak wisan. Ya wis dadak alteran iki. Dadak apa? Alteran. Kok dadak alteran? Ben potok. Ngece kowe ngece. Lho pripun ta? Ngece dek nek potok. Mboten, mriku rak sehat kula cilik. Lah hmm. Piye carane gedhekke? Alteran, Mas. Alteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo, Din, ngadeg, Din. Iya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo, Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun geduwung apa? Kok ra mau-mau. Mangga, wae iki ya. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Yeah.